Iya tap kabare. Aku arep mancing meneh iki. Neng laut, ini wis ketok lokasi. Duduk laut lah, ke muara iki, muara. Targete iwak bojor, dadi iwak bojor iki pancinge gunake pancing jenis ngene iki, abang ini. Abang renteng. Kira untuk khusus ya moga-moga targete iso entuk lah moga-moga ae. Terus aku ya matur nuwun iki jersine anyar tim Wirawiri turu kali amazing karo Mas Muhammad Saifuddin, matur nuwun jersine wis tak nggo, moga-moga iso setrek, ojo amis kaosnya, ojo amis pancinge sing amis. Oke, okay, pokoknya delok terus ya. Aja lali di-subscribe, Mas. Oke. Okay. Dap. Iwak bojor ngene iki, Dap. Nah, iki. Iwak bojor ngene iki. Iki durine sithik, daginge akeh. Enak iki. Oke, golek meneh targete wis terpenuhi siji. Oke. Jadi dap ini mancingnya dingin ini, misalnya terus tarik alon-alon ini. Dap dino ini cukup sih lah, targetnya terpenuhi, targetnya kan
dua bocor, tapi sayangnya main untuk siji ra ono tambahan. Sepi banget wis pasang. Kudune mancing iki waktu air munggah ngono iki wak bocor. Iki ganas-ganase dasare ya urung musim. Biasane nek pas musim kanggo pancing renteng telu sing rupane abang kuwi biasane sekali entuk loro telu, loro telu. Jadi memang aku pengen targete wak bocor ora pengen liyane. Ya terpenuhi sayangnya untuk siji. Rapopo lah. Wis matur nuwun sing nonton, kapan-kapan ketemu maneh kae jek arep tak luntung-luntung anune. Jurane ora tak luntung mau nunggu nih juran ora ditarik-tarik. Oke. Okay, bye bye.